Wis inget-inget tuh ya. Apa maneh kipasan, Mbok? Apa? Gak soba. Apa gak soba? Sikile ya. Endi sikile sapa? Sikile sapa? Sikile sapa? Ngono lho rasakno. Sikile Wong sapa? pitik. Wis resik ya. Iku engko digada apa, Mak? Pitik. Ada itu Palestina. Yo gak ada pitik. Ada wong. Ada dapur ta opo ngono dipindah rono. Iku sek wombo. Brut kan brut. Brut. Brut kan brut. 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 Kon ngono gak ngono. Mas Bes kan paling ini adalah. Wow. Guys entek. Oma es bes yo kuru langsung paling. Iku entek kasih ra wingi. Wong lemu langsung turu kene yo. Pondok kene Langsing. Kene Sedina kok langsing. Dipindah. Duduk ngono kan wong. Aduh. Ya dinep po. Wong nek mari terus adus terus rumah. Brut. Kon brut. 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 Kon brut. Lah iku kok bolong ya? Mangkane nyambek mlebu. Uloe mlebu. Lah iya bolong kabeh. Tak sepilno. Pitike wedok kabeh meneng ngendok akeh. Iku brut. Kon brut. Lho, keramike sik akeh kok, tapi warnane ngene. Oh, warnane ngene, guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama Mbak Ma. Iki sing apa jenenge? Modele ngene. Iki lak kena ya digawe jeding. Oke, jeding iso iki.